Ora paringi Mas Bayu ora apa-apa. Ya, sing jenenge rezeki iki ya warna-warna dalane. Nah, gorene nah iki lho. Makasih ya sayangku. Ora kudu joget. Wis ta kok sayang kuwi maksudnya piye? Itu pas apa kuwi? Nah gitu. Coba ta. Wah. Weh, Dek. ora kena bapakne anake sing digelenti to ya. Dek Kaila. Ya. Dek Kaila tralala. Nggih. Kok Kaila tralala yo. Sing diparingi aku ya. Kaila tralala. Kowe baca iki kapan jeneng kok kayak latralala. Arek sugeng. Gawe ta ya. Ya ngene iki lho Mas, nek petuk kanca gojek, mawa melih metro ditunggoni para kadang seniman seniwati. Gitu, kadang-kadang ku rumangsa bom-bom kaworan bunga. Niku ini nilai plus tersendiri kangge kula. Mergo mesti rumangsani Petro isih rambatan, isih ajaran, durung duwe pencoan sing kepenak, durung bisa ngadeg jejeg ewadene, nderek ngregengke utawa ngeramekke jagating pekeliran. Kula karo Bagong niku mung bleduk saupamane, didamuhe wis rampung gitu. Iya, ning mung pengen nguri-uri, mung pengen nderek ngeramekke Mas Gareng. Sampun ngono ayo padha ngencenge tani silaturahim. Iya. Mbak Apri, mriki Mbak Apri, monggo. Monggo Mbak Apri. Aturan mriki. Mbak Apri sehingga mriki ya Pengen D1 sekolah. Pengen D1. Ya pengen dong. Serapat. Mbak Apri Dalam. di 100 gitu mau ora? Ya pura dong. Ya. Satu sudah kerampat. Gue kok perintah kok kerampat. Lah kok gurmet kok Benar iki apa? Ini dalam kan benar. Lah ini gak apa boleh daune kon. Pakatmu ki opo? Monggo saya pengen 100. Saya udah kali nyuwun aku tuh Pak Bayu. Nggih, pripun? Apa? Enten ketinggalan kunci kontak sepeda motor Honda. Terus napa ganti lane anai PKS Kecamatan Ngemplak sing ruwaos kecalan monggo. Sing ruwaos kecalan. Oh nggih, mereka wonten kunci sepeda motor. Dalam 5 menit tidak diambil akan dijadikan door prize. Ada kejem ya. Oh, ini kok wonten saweran. Menapa Mbak Apri? Aku jut bakmi Nggih. saking karo bakmi Bu Yatmi. Oh, alun-alun. Nggih. Khusus Pak Dalam wonten piyambak. Oh nggih. Alhamdulillah. Dipun tetep Bu Dalam. Nggih. Dimasake bakmi iso manis subuh wis lemu-lemu bakmine. Kayak makan gadung kaya. Kalian ini diterima ning panggung mono wayangannya rambutnya tusuk. Ning ora apa-apa ben di dahar karo Bu Petro, men. Ya semen. Alhamdulillah. Nggih, ayo iki gandeng iki sing ana wektu sawet.